Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Iki desih nek masak ki wis mateng. Pak Su mau ki wis apa ki teko wis mateng mak ngono. Tapi desih ki urung siap guys. Menu kuwi pokoknya 3 menu. Memang Dinda sarapan karo sambel iwak sangit. Jadi tak kon sarapan kuwi dhisik. Pecel iki kan urung mateng ya guys. Nah, iki tempe, tapi ora tempe dele iki, guys, tempe embus. Tempe. Terus iki kulupane iki enek ale, godhong telo, terus kacang panjang. Terus iki sambele. Kayak dingenekno kok wis enek semute. Ya Allah. Gak iso dekek-dekek tenan iki pokoke. Biasane iki suwe lho wis enek semut lho. Wis enek neh. Iki sambel kacang. Sambel pecel gambrengan iki mau guys. Terus iki sambel iwak sangit. Sambel iwak sangit iki karo sego jagung guys. Posisine kok udan mulai ke jam 12 siang sudan sampai sore ngeceh. Lah kok aku kudu ya hawane iki ya Allah ning weteng sampai mbayak-mbayak iki cek ling panganan iki perkara sambel iwak sangit iki karo sego jagung kok ngebarno bekakas. Terus iki ati guys, dhisik tumbas ati cuma tak goreng ngene iki tok, tak bumboni marinasi, terus tak kei serit, jahe, laos, apa kuwi godhong salam, godhong jeruk wis tak godhog terus tak goreng ngene. Wah ya guys. Darahe pendang stabil. Iki terus dhisik tak lanjut telepon Pak Su, soalnya mau ki wis takok mateng purung mak nunggu tang wis lesu ya guys. Biasane nek esuk iki tak tukokno cemilan gethuk apa serabi ngono kuwi lha iki gethuke habis ning ngene Mbak Ni. Dadine gak duwe emplok-emplokan apa-apa. Tak lanjut telepon Pak Su. Kayak bukti arep do mangkat ning Kalimantan guys. Diarah mangkaning Kalimantan ndi ya guys, Samarinda, Kalimantan di Selatan. Sangoni selamat sampai tujuan ya. Ya. Wis sarapan? Anu arah mangkat ini Kalimantan? Kabeh. Iya. Yo sak arah sak bukti Mas Nyoto. Lah Kak Rono sik pamitan. Aku mau diculuk yo. Aku mangkat ya yo. Yo tak sangoni selamat yo. Mbah mie brebes Sarapan guys, sarapan. Sarapan guys. Lah tak telepon rantang balik nak nunggu diseni ae aku ngono. Pecel malah sore ya. Walah banget langsung suwek kabeh gumuk-guni warung. Ya. Emang ngomongan Adelia? Enggak. Aku ngomong. Panas awak. Oh alah. Cang guru kuwi kapan iki aku? Ya angkonge. Angkonge digo ning bawon Mbah Kung. Milah angkonge sapa? Angkonge Mbah Damin enek Mas omah kidul. Ning ngono milah. Mentekku kalau nanti. Mentek. Ndak nutuki watu kuning ki ora iso atas. Lah ning sor kompor ku buka enek. Enek. Lah ning ndi? Sapa sing nyilah? Duwe barang ngono kuwi ya wis angger disilah wong ya wis musno ning ndi parake yo. Jeglong wong sakno. Lah yo mangker teko kono gliak mobil barang ki angger banyune bek ki abene tang walan. Rekno. Gak ngono Mas. Gak nemoni bukti sik kepe mangkat arah. Mangkat ning Kalimantan. Lah aku wis bar salaman iki.
Ijek ngenteni apa? Sapa? Lho, walah lho sing ngeterno sapa? Lah halah lebarange lho ijek ning kene. Lho lah aku wis bar salim kok ya ora. Ara iki Dipa jere. Apa pamitan ning Keruk. Lah iki kok ndra jablas ning stasiun ngono leh kowe engko. Lah ya aku wis nganu kok, wis pamitan Buti. Dipa kehilangan bolo tukarane. Lah ya, kena jak gelut saiki. Ya, ambek Mbak Za engko gelut mbek Mbak Iza. Ini mudah sama konane sama video kok. Ate ora ngingetno sisan nek ndome bature dicodos. Wah, cok mana ya bulahi. Halo guys, Pak Su wis mulai aktivitas arep nggurup ratan sing nggowoki wong dijupukno watune negara. Ya padha dienggo mbangun ratane lagi apa nggo mbangun gorong-gorong gitu ya. Padha ae ya guys. Sing penting ratane ya aman ben ora nek wong tiba. Gak temok ya menthik dhewe. Waduh, cantiknya. Wah, nunggu nih Pak De ya? Heh? Walah, nunggu nih Pak De, gemeng. Sayang, Mama. Mama cium sithik cek piye? Wis wangi purung ambune. Walah, wis wangi purung iki ban mandi pun cek cium sithik. Ambune segere. Sithik-sithik ae abot kok engko balik neh. Angkonge ra nek kok. Nyilah ngono Mbah Damen ngono jane. Lah kuwi angkonge Pak Detris kuwi yo. Nyilah delok. Wes sakmu sik. Abot ya. Malah mbok tambahin. Kok menthik yo nganu Bapak jane gak menthik ngono kuwi kok. Sing koyo palu ngono kae lho. Lah mbok menthiki ning jero sak. Sake yo remuk ya iki yo enek-enek ae malah. Lha kok mbok angkat malah brodol kok iso nutuki ning ngisor wis sakmono meneh abot kok. Nek ning ngangkong yo rasah mikul abot. Kalau nyilah angkonge Pak Detris. Oh lah yo. Daripada mun nibakno wong mending diburuk. Wis ning kono ae, Nduk. Ning kono Mama apene ratan. Mak Pina wis mangkat dhisik kuwi karek sing apa barang-barange kuwi lho, enek Bu Angel, Bu Cindy, terus Bu RT. Terus Mak Yopi. Sampai karek ngeterno barang-barang engko langsung juk stasiun. Sing Mak Pina pamitan maratuane ning Keruk. Lah iya ditutuki Pak Su, Bang. Dipilih cilik-cilik iki lho. Enek awas lho Mas, enek kol lho Mas. Anu sik. Kuwi engko paling sak jalan kasno wis kok. Engko diteraki kol, teraki truk ora. Awas enek kol. Ya, iki lho enek kol mandek sik. Sakmono kas ngene wis ngono ya. Sakmono kas kuwi wis cukup. Ndek
sore iki entuk sirikoyo wis mateng wit, guys. Nek gak tak penyeti ngene iki nek mateng gak roh. Ngantek cowoblok ning isor lho bosok kok ngono. Mendino iki tak pijeti ae. Dadi nek sing mateng iki kan. Roh sing sebelah kono kuwi wis matenge ceblok apa. Nek kepangan wong sih gak apa-apa. Tapi nek ceblok ki maneman. Mentah. Oh alah, Mbak Nopi nu ya pangkling aku. Joko nang guyu kok ora roh. Jene nak pemekno hurup iki ndik ngimula. Golek yangkong gak nemokno. Dadine yo tunda terus ae. Hampir jam 12 udan. Sampai sore gremes terus. Siseh kene ae lho, yah kulon kene ae lho. Ora nengkrik ning kono kowe. Gorene ra. Sa? Deisa? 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 Nek diceluk ki rek apa ki lho? Dalem, Mak. Kalau diarah mangkat gak roh kowe. Diarah kan mangkat ning Kalimantan. Ditinggal gak duwe batur kowe saiki. Kae Dek. Diarah. Ditinggal diarah kowe lho kae. Wis budal. Iya, ditinggal gak duwe batur. Lah yo piye? Piye aku gak duwe batur ditinggal wo. Ayo ayo delok diarah. Wo ditinggal gak duwe batur jere. Wo lah yo. Ayo nderek mama apa ora? Delok diarah. Sa? Nderek apa ora kowe? Bisa. Ya wes tak tinggal lho. Walah, gak roh diarah ya nduk emang. Awas lho, awas. Lho, kae sing ape do ngeterno barang-barangnya, guys. Ndek rono ayo. Awas mandek sik nggih. Mandek sik. Lho lagi gak ana sing nyekeli apa gak nganu ki kok? Gak ana sing nyekeli gak tiba? Walah mbek lis. Awas mandek, Duk. Sing hati-hati lho ya. Sing hati-hati. Tak dongakno selamat sampai tujuan. Ya. Mbah Mi gak melok Mbah Kemang. Mbah Ratmi. Ya Mbak Rini. Iya, ditinggal di arah iki. Di arah wis mangkat e. Ditinggal Dek Isa. Ayo dari Pak De ya. Ikut Pak De lagi ya. Awas, mbet. Gak usah lari, Dek.
Awas, ngarepem banyu, dingeti ngarepem banyu. Loh. Kalau Pak De omongi, pakai topi deh, ngono. Ben gak panasen deh. Pak De, pakai topi. Kemang keberkan jagung iki yo, Nduk. Iki jagung wis bar ditimbang, guys, tapi urung dimuat. Mbah bakule iki mbah cek ngenteni tenagane. Urung duwe tenaga jere. Emang dipeneki Dek Iza rubuh. Pak De, topinan Pak De, ngono lho sa. Gak panasan Pak De. Wong nek kadung dolanan ngono kuwi glithuk kok. Jek dibaleni neh. Wis ah. Kok jek mbok baleni neh. Apa ya? Mbah. Kok apa? Apa Dek Iza? Nek. Weh. Hah? Walah kowe gaget. Wedhuse Mbah Ji. Wedhuse Mbah Ji didol. Gaget toh kowe? Wedhus. Wedhus Mbah Ji digawa bakul. Wedhuse Mbah Ji. Ayahe karo mboke didol. Anake goleki. Piye iki? Ngen gak mbek ngono. Nggih. Kasihan. Kasihan? Lho yo anake kasihan yo. Mboke didol karo ayahe. Anake kasihan. Ditinggal dhewe. Omahe atuh. Tuh gak iki lho omahe atuh yo. Lho omahe Mbah Ji kuwi. Omahe Mbah Ji. Kuwi kono. Wis ya, ngabot engko. Ngabot. Paling nek dikek kuwi rontok nganu ya, Mas. Aja awet. Nek pasir kali cilik-cilik ngene panggah ilang kok banyu. Wah, abot alah kowe iki piye, Mas? Mbok yo diparakno rene sik angge dipanggul. Pak De tiba sa. Piye sa gak mbok tulungi sa? Kalau Pak De tiba sa kakek berdarah kae piye sa? Tulungi ya. Pak De wangi kok ndawa kaya ngono. Rambut wangi, ndawa. Berdarah kakike. Pleset. Glithuk Dek Iza iki lho, guys. Kuwi anggere muni berdarah niki wis. Walah. Kak Hender, ayo. Awas, jatuh. Gak usah lari. Ayo, ikut Pak De. Nek tiba Pak De. Tiba Pak De. Lho, wedhuse dimuat kol, Dek. Ijol apa didol ya, Mbah? Didol. Tak kira dijolno pas cewawak. Oh, didol. Ayo, Dek, ke lho, wedhuse dimuat. Awas lho, Dek, nek keterak wedhus, Dek. Ayo tang melu Pak De. Wes lho, enak. Ayo dinteni ning emper kono ya, ndelok wedhus. Cek kurang. Kurang apa rek? Kuwi engko nek wis keterak
Truk-truk yo repeh dhewe, Mas. Wes ning kono ae. Wes sayang rene enek motor. Pak De ngono. Alah Pak De panasen lho, Nduk. Mbok pekno neh aja. Heh? Iya, dhuwure kayak kuwi. Oke, dadah wedhus. Dadah wedhus ngono. Walah bablas, Nduk. Wedhuse bablas yo. Omahe ndi? Omahe aduh yo, Nduk. Nggih, omahe ndi kuwi? Hah? Omahe kono. Aduh, Nanan. Ibuke Isa ndi ibuke Isa? Tante ndi tante? Andi? Walah. Pagere anak-anakku ceplekno mengalor Mas, ketoke kurang bakoh. Pager. Mangki bukti melo celuk-celuk ape pamitan mang Mas Arif gak nang omah yo ngono nek nutup kurang rapet. Ndak do melok ning baon apa piye yo? Te Bu Epina nyeluki keneki. Lho, serandale mamak iki ape digawene ndi? Loh, gak boleh. Iki sandal malah tak nggo lho iki ngo. Mama ambilkan sapu. Tak nyapu. Dang, gitu ya. Dang, ambilkan nggih. Awas, elon-elon gak usah lari. Mak nggak bisa, Mak. Pe apa sa? Pe apa kowe rono sa? Pe apa? Pe kaget ta? Walalah lomboke, guys. Lah kok wis dhuwur-dhuwur kaya ngono. Cek ngeleh ndak? Ngeleh tak saponane rono. Lho lomboke. Lomboke wis dhuwur-dhuwur. Tapi kok metu wae. Awas. Awas. Kaget. Hah? Kaget. Kok dek duduk ning kono, Dik? Wong kok gagetan ngono, gaget ae sithik-sithik. Lho, lombokku wis dhuwur-dhuwur kok ngono, guys. Tapi kok orang wah. Desih jarang nganguk kene iki, soalnya anggere kene iki sanek montore wis ora iso lewat. Lomboke wis dhuwur-dhuwur kae sing sebelah kono malah ketoke wis woh. Kae lombok sing nandur iki Mbah Dok iki, guys. Dituanduri sak mrono kae. Lombok, tapi ketoke urung enek wohe. Urung kembang. Ayo Dok, ayo rono ayo. Ayo nyapu. Ayo, embune obat Mbah Damen nyempret obat suket. Embune obat suket. Pak De. Ayo Rene ayo, Pak De kae lho, Pak De makno pasir ratan kae lho. Kuwi. Manggo angkong ya ra kesel ya. Sak angkong ngono wis. Awas truk lo ya.
ae lho, Pak De. Sak nganu kas kuwi sing kidul kula ya sik ledok. Iki banyu cek ngendel lho. Dalem. Mak itu nduk tak nyapu nduk. Pakai sandal lah nduk. Pakai serandal nduk. Dalem. Dek, enggak boleh Adek, seneni Pak De engko. Empal lawange. Oh, nek dikandani bantah ae nggih. Kandani bantah. Dek Isa bawel. Ngono ki opo kalgae opo mbok gawani rene kuwi. Kuwi tadoh sing bocor kae lho, Dek. Balekno neh. Engko nek digoleki Pak De. Kuwi tadoh. Hah? Nggo buah. Kosok buah nggo ember ngono kuwi. Iki enek acara. Buah rek ngono kuwi gak boleh. Buah nggo ember. Ya, ngarepe Mbah Dami warung kuwi dhuwur kuwi, Mas. Lha mbok dandani misan apa piye? Kuwi anggere enek montor liwat jeglak ya bene tok kene. Krowoke malah jeng kono mek kene. Lho. Lah tek Mbah Yem nekakno mobil siagane apa digone ndi? Ya. Mbah Yem digone ndi? Lah kae mobil siaga rono iki. Apa Pak Detres kontrol? Pak Detres apa Mbah Yem? Kok sakit? Heeh, Mbah Yem sakit. Alhamdulillah, guys. Wis dadi ratane wis gak jeglong-jeglong neh. Kok enak truk apa enak kol kan diteraki iso repeh. Yo wis api alus. Ngisore apa watu kuning, dhuwure kricak. Kalau dipundono Pak De, Dok, wis ning kono ae. Kayak pundono jambu nggih. Kok Pak De tekoki, Pak De, kakike berdarah Pak De, ngono nggih. Kayak obatem nggih, nggih. Kayak obat betadin nggih. Nggih. Nggih, Pak De mu tak kayak obat betadin ngono. Omongi. Jan lambe niki, walah mbok. Kula dikai betadin, Dek, kowe, Dek. Kaki endi, Dek, sing berdarah, Dek? Dikai betadin, Dek. Gak apa-apa, ndang. Gak enak ulere. Wis, teman. Kecut. Masuk kecut. Nggih ya. Waduh, lah kok ditinggal ibu apa nanti? Sandale nanti sandale. Lah masa kok ya apa nanti tenan ngono ora kudungan ya. Oh iki ndere ibu kene ibu kudungan. Iki kene Mas Arif. Iya. Anak awas lho ngene iki lho gembuk kok wit ngene iki ulre agi. Ulre agi. Diceblok wong lu ngisore mbladet. Pina aku deles. Wis karo ya Mang. Oke ora. Kok wis anggek dorono ya. Sing Bu Cindy, Bu Angel, Bu RT, Bu Yopi ngeterno rono Rini, Sambah Ratemi, Kasiun. Heeh. Sing Mak Pina budal dhisik ngomotore Mak Angel. Abang kuwi pamit mertuane ngkeruk. Udah nangis. Iya, tetep nangis. Ibunya Mas Arif. Heeh.
Wis nang laran. Nang laran. Bersarapan langsung. Enggak ngesakno iki. Lah yo. Swasot iki, Pak. Oh, gak yo nek wong liwat-liwatan terus wis kadung maca apik buah keduwe bong. Sosote do berguduk. Lemas. Saiki emas larang do golek emas awaan. Mas. Jangan. Lah aku Mas Man sitok tok tak dol yo. Lah yo gue mana tak dol. Ya Mas. Duweku yo Mas Man tok iki terus piye? Ya ora apa-apa. Lho, gak bahaya. Ya akeh sing gelem lho. Bahaya yo saya. Wah, lah Pak De. Bahaya Pak De. Kalau ning omah wis mateng pangan. Ndek sore. Do rontok kok ngono wis do mulai. Uleren. Wong yo udan-udan kok ngene. Lho, bocah-bocah ki rek tenge ra dipateni, Mas. Susunti Pak Ibu lho sah ketokane. Tenge cek mekan ya, mbok pateni piye ya? Ndak do ning bawah ngono, rek lawange ra di sing lawang ngarep. Iya. Sing kono ki ora tak potel, ning omah nek siji ki lho. Aku ki apa badok iki sendiri. Lah ndike kok katane badok. Aku ya seneng, ngono ki ape mangan. Sebutnya Nitili ki lho wegah. bisa malah gua. Sa, ngerti ya, Sa? Ih. Anak ulere, ih. Jambune anak ulere. Ya. Ih. Tukit anak ulere. Kuwi wis mateng lho ya, sukuane ya. Takut. Ndang dikuki ya sing wis abang-abang ku lho. Lah kowe ngisor ngerti ya? Cowoblok ning lemah ya kowe gubutun kumbuh kok. Wis kematengen nang ceblok. Ngisor kuwi. Apa? Kuwi lho Dik Surikaya, Dik. Atuk ngono ki ndang dijupuki kok malah kepangan. Apa? Iki malah mamak mbok keplaki ya, Dik. Iki lho ulere iki ning kene iki, apa gak roh kowe? Sambak-mbak lho. Uler jambu, makane cuma jambu. Nggih. Iya. Ulere. Ketili kabeh sing kirane kuning-kuning. Ngalor kae enak ora? Tapi sing ngomong aku lho. Yanti. Iya, anake Lek sapa? Pasiem. Sing Lek Naryo kan ninggal ya. Ngene wae. Lah tapi Mas niki cara mbok omong wonge. Sing wedok omong, tau omong sing lanang. Jamane kowe agak-agak ning Sumatera anyar-anyaran to ngono. Cek jamane Jokone Pak. Cek Joko angke persunat urung mari budal di Sumatera ya Mas kowe. Wong sing wedok omong isih aku dimong lek mat. Lah iya maksudnya kowe jere sunat urung mari. Mbok gawe ning Sumatera kuwi. Tang sasi. Kemarin Lah sunat urung mari kok di Sumatera iki. Lah yo ora siset kabeh mbok. Dadi ndi ya, Mak?